Oh, Des, tak kira wis rano sing delok mau. saker. Sing mburi ya jebek lho. Nyanyi Nyanyi sik ya. gara-gara bojoku lunga awakku iki tambah nelongso turu ijen tanpa kanca wayah wengi nandang rasa dagelane kalih kudune gantian Apane? ya nyanyi masuk tahlilan Nyanyi kok gantian ya, kowe dhewe apa? ya ora iso no bayaran padha Kudune gantian. Ya wis. Saiki kowe sik nek nggih perjanjian kok. perjanjian piye Lah ya pokoke bar kiwa tengen ngono lah wis perjanjian. oh kowe njaluk perjanjian Iya wae jare gantian dagelane loro. berarti disekseni piyai kene Iya, nek bar kiwa terus tengen. nah, janjian Oke, deal ya. deal ya Alhamdulillah sah. berarti bar kiwa Tengen. oke Siap ya. jenengan sekseni nggih Bu kiwa sik bojoku lunga menyang Hongkong telung taun omahku gedhong mobil mewah masa gendong ladang sawah telung anggon bar aku terus sampean Lah kok iso? lho mau le perjanjiane Bar kiwa tengen kowe saiki nang ndi? Ayo. astagfirullahaladzim kok salah ya Sambat tuh nyanyi karek nyanyi sambat. lho ayo Ayo. iya toh mau Bar di mau kiwa kiwa. saiki Tengen. Lah yo. Kowe saiki nang ndi? Tengen lho, Bos. telung taun bojoku bali tak takoni jare mung cuti ora gelem tak cedhaki tak sawang watake gedhi yo Lho kok ayo to. bar aku terus kowe no Bar kiwa. tengen Lah saiki bar bar tengen tengen. kiwa Ayo ayo. walah ngalen bongko saiki Ayo. kok kebangetan uripku tak cedhaki kono payu gara-gara bojoku lunga jaluk apa kata dirapi cinta Ngaleh to. ora iso Minggir. iso as Kowe minggir ah. omah gantian dagelan ora oleh licik lho Lah kok iso licik? mau perjanjiane bar kiwa terus tekan nggih Bu nggih Iya. ngono saya Tengen yo tengen yo tapi paribasane awak dhewe Iya. gantian tapi sing kompak no. kompak Nyanyi kudune sing sopan. sopan no Agemane ya kudune sing kompak. mergo nen ajining raga saka busana. nah yo Kowe nggo iket aku kudune nggo iket. lha ketem di Iko mbok surung tekan kene ceblok. oh iya Wis ayo. lho
cuk. Bar kiwa. Tengen. Lah kowe saiki ning ndi? Lho iya. Ayo. Oh alah perkara iket ngaleng. Bosok kowe. Badani nang. Gara-gara bojoku lunga awak iki tambah nelongso turu ijen tanpa kanca wayah wangi nandang rasa. Ya bos. Ya rono nyanyi. Aja surung-surung aku. Suruh-suruh nyanyi gantian. Iya nyanyi. Yo. Gantian sik. Ikatku ceblok. Jeblok ya wis ngono. Yo. Aja buak rene, iku pening kono. Buak sing apik ngono. Ya, wong kancane ikete cebloke ning kono kok. Wis to kowe nyanyi ning kono. Ikete engko nek purik. Halah. Apa buah? Ben, ra ngono ra nyanyi kowe. Iketku apa buah? Yo. Pekna ya jipokno ya, Mbak ya. Kowe dijupukno bae gampang kok. Mbok Mbok. ngono anu nggo lap-lap sile dandang ra apa-apa. Aja leri anyar kok. Ya, Kasih. antar nuwun Mbak. Enak namine sinten, Mbak? Sapa? Mbak. Loh, Burumi. Burumi. Cantik. Makasih sayang ya. Ya. Ken Besti. Nyanyi. Ya ya. Tok di mana? Bojoku lung. Bojoku lunga menyang Hongkong. Telung taun omahku gedhong. Mobil mewah masa gentong. Ladang sawah telung enggon. Telung taun bojoku bali tak takoni jare mung cuti ora gelem tak cedhaki tak sawang wetenge gedhi. Asik. Makasih, Bos. Yes. Enak ta? Enak. Gedhinge kono wis asline sing bener sing kleru ra Iya, kok. iya. Padha ngantuke ya ta. ra masalah. Sing penting guyu brukut. Iya, iya, iya. Rodok maju. Ya ora Rodok apa-apa. maju. Ayo, kono. Dereng ngantuk, Bu. Dereng. Ya, alhamdulillah cek ditunggoni ibu-ibuke sing cantik, Bu. Heeh. Tapi yo apik lho ning kene kompak. Opake piye? Ibu-ibu njongok ana gapurane. Nduk kok iso? Lah iku lho abang-abang gapurane. Aduh iki mono tukang. Dadi apa lek yu ning kono yu? Syuting lho, ngono. Kan syuting kok. Iya ya. Cara iki acarane bersih desa. Heeh. Nyenengno tangga-tangga. Betul. Muga-muga piyayi trangkil sak bakdone bersih desa pikantuk barokah kang melimpah. Amin Allahumma. Amin. Amin. Ibu-ibu dah sisih do semangat. Semangat. Aku lagi sepisan ning kene ya Mas. Iya. Karo cerita-cerita karo dulur-dulur kene. Aku lho kok udan. Oh, Ora. ora udan iki kene ditambak lho, Bos. Nambah kandhani kon panitia Eh, njaluk apa? nggih, Pak, nek wonten anu Pak uyah. Mangke uyahe, Pak. Karo apa? Nek ana karo tahu. Loh. Malah ape njaluk mangan. Lah Mbah Dok kersane lewat, Mas. Hati-hati Mbah Dok. Nek bawah. Mbah Dok. Walah ape nguyah Heri ketok Heri. Ora, Mbah Dok iki wah te nduk rono lho ape mantok. Iya. Donga dinunga piyayi wong trangkil ki luar biasa. Siji wonge grapyak-grapyak, nomor loro wonge lomo. Lah kok iso lho. Aku mau petuk Pak Kunari. Hah? Pak Kunari. Ning Pak RW ya, Bu. Pak RW. Ning kono lho. Pak Kunari kene. Aku iso ditawani rokok. Oh. Lho iki dagelan ke awan mau Mas Meri. Nggih, Pak. Nyelo rokok. Oh, dasare wonge lomo ya Rio. Pak Kunari menehi aku rokok. Matur suwun Pak Kunari. Lah kok bablas rene. Iya. Petuk karo wong kene. Sapa ri? Wong lanang kene mbok sapa karo jenenge ning warung guri iki. Lah kok aku ditukok sarimi. Loh. Anu Mas Rene melu aku mangan sarimi. Matur suwun Pak. Jenengan tiyang pundi? Kula tiyang Trangkil. Jenengan kok lomo to Pak? Masyaallah. Wonge lomo-lomo. Wong Trangkil kene jebule lomo-lomo. Lomo-lomo ya ora kowe tok ri.
Aku ning gone telon kono mang ya petuk wong. Wong lanang apa wong wedok? Wong wedok ning telon kono. Wong iki ya lomo. Lomo ri. Wong kene Wong kene. lomo. Lomo. Kowe ya ditawani. Ditawani aku. Lah wonge apa? Ngemiki anake. Ditawani aku ri. Wonge apa? Ngemiki anake. Kowe ditawani. Aku ditawani. Lah, Lho tawa- dasare wonge lomo. Lah tawani piye? Mas dagelan nggih Bu. Wonge apa? Ngemiki anake. Kayak jone lho kowe. Lah nawani piye? Mas dagelan nggih. Monggo lan ajeng mik. Wong mie kok Dasare wonge lomo. lomo ya lomo mosok mie tawak-tawakno. Lah bayi mie ya crit-crit. Lah, Lah sak padha cotok kaya srup ngono. Rayuk mbok puluk. Lah kowe ya ngono kok sembrono. Iki nandakno piyai trakil kene luar biasa. Sejene grapyak semanak lomo-lomo. Tur awak dhewe kudune sing apik. Iya, Nyawang piyai trakil lho Mas. Seneng. Mau penonton full. Full. Bek sing ijek nom ya delok karo pacare. Iya. Sing ibu-ibu ya delok karo bojone. Iki nandakno piyai kene iki rukun-rukun. Bener. Sijine kuwi. Wong lanang karo wong wedok kene iki meh padha. Padane piye? Lah wong wedok iki ya ana sing anu kerja ning kebunan, Ning pabrik. kene. Wong ana sing do bakulan. Iya terus. Wong lanang ya ngono do mergawe kabeh. Dadi wong lanang karo wong wedok iki asline derajate padha. Tur meneh sebenere ya. Iya. Wong lanang karo wong wedok Heeh. iki tanggung jawabe gede wong wedok. Ah, yo ora iso le, Mas. Loh, piye to? Yo gede wong lanang ning digone kok tanggung jawab kok gede. Wong lanang iki tanggung jawabe apa? mergawe lho kanggo anak bojo, ngalor ngidul montang-manting lho. Alah, lah perkara mergawe kan tak critani. Lah piye? Wong wedok iki luwih kabut sanggane. Lah kok iso? Wong wedok iki mergawe ketok ning ora ketok. Iya. Lho, isu-isu ini iki delok ketoprak mulai. Iya. Wis isa-isa. Nggih, Bu nggih. Kok mulai bar isa-isa jam 7 ngetero sekolah. Terus sekolah. Kok saetik neh ewoh umbah-umbah. Umbah-umbah. Kok jam 3 ewoh marani bocah Marani. ngaji. Iya. Ya toh, kok tengah wengi jek digugah. Heeh, engko terus kon huhah-huhah ngono. Tengah Mula wong wedok iki abot timbang wong lanang. abote ngerti Mas. Kaya ngene iki, klambimu ini. Iya. Kaya klambiku. Iki nek Klambi. ora diumbah wong wedok-wedok ngene iki. Kowe ape terus piye wong lanang ya Bu ya. Lho tanpa wong wedok wong lanang iki nyoro kabeh omong. Ubah-ubah nek ora ana wong wedok bosok wong lanang. Ah, sorry ye. Piye? Wong lanang sorry ye. Ora buta wong wedok kowe. Ora buta wong wedok, ora diumbah-umbahno ora pateni. Lah terus kowe piye? Laundry ya lele yo ndek dhuwit kok. Wong lanang laundry ya. Lah masak. Kowe ora dimasak awak wedok. Iya. Terus kowe piye? Goblok kowe. Wong lanang ndek dhuwit ya tuku. Gunane warung apa? Iya iya. Tuku ning warung. Lah nek bojo masak Ya. kompore bledos sing mati sik sapa? Ya wong wedok. Lah iya nek bojo mati kompore bledos. Ya syukur. Bojo mati kok susah. Bojo mati apa syukure karepmu piye? Lah piye to ijol mie karo beras kok susah. Goblok. Astagfirullahaladzim. Nyebut malah. Bojo kok ijolomi karo beras. Lah terus. Lah kowe nek bojo mati ora melet karo wong kene. Lah kok melet ta? Ini iki mulai ndelok ketoprak kelonan karo bojone. Lah kowe nek ora ndek bojo ya Bu ya. Kowe nyoro kowe. Ah, kowe sing goblok. Ngopo ora ndek bojo kowe? Ya tuku ning LI aki goblok. Duwe dhuwit kok, Bos, Bos. Namung. Wong wedok kok mbok tuku iki ngopo to? Ngawur ae. Nek duwe dhuwit, Udah duwi nek wong wedok ya ora kena dik tuku. Iya. Iku mono jenenge wanita. Wanita. Wangi ditata. Kowe nek ora tresna aja mbok peksa. Ning aja mbok titipo bale desa. engko nek dicolong kami tuwa. Ana wong wedok. Wong wedok titipno bale desa. Lah kowe ya ngono kok dongakno sing apik iki wong trakil. wong trangkil. Dongakno sing apik. Kowe karo bojomu berarti romantis. Ya romantis ya, Bos. Aku karo bojoku Kowe ya romantis. ya romantis no. Aku duwe resepe. Resepe piye? Wong omah-omah ben ora tukaran iki kuncine siji. Kuncine piye nek ya? Wong wedok dikaya akeh. Wong wedok diwenehi dhuwit akeh. Insyaallah wong wedok ora bakal nukari wong lanang. Takono. Nggih, Bu. Pama jenengan saulan dikaya 5 juta kan seneng, Bu. Seneng no, kaya kene mata duwiten kok. Ngene iki terus rukun, Bu, nggih.
Ora tau tukaran. Takono cah lho. Kakek lho ini pojokane lho. Ora tau tukaran nggih nek dikaya akeh. Ah, tapi nek kanggoku keliru. Duh. Wis bener iku. Goblok kowe. Kok iso? Pomo ya bojoku. Heeh. Sak wulan mbok Tak kaya 5 juta. 5 juta. Budal ning pasar bleng. Piye? Muleh rupane malah glowing, alise ditambahi jlidet. Lho perkara apa? Tuku wedak ya bet. Bojone dagelan ya macak sing ayu. Bojoku tak kon macak ayu. Macak ayu dek tak wene dhuwit 6 juta. Macak ayu engko nek wis aku lunga mergawe kowe delok-delok ning ngarep omah. Lho, Ayu apa? bojoku ayu. Tinggal mergawe Irunge disuntik solikin. silikon. Lah iya sing nyuntik jenenge solikin, malah mekrok. Berarti bojomu ayu kowe seneng. Seneng no bojone dagelan ayu e. Goblok kowe. Lho piye? Kowe bojomu ayu. Bojoku ayu. Lah nek kowe Tak tinggal mergawe. kowe mergawe. Iya no. Kowe goblok. Iso. Bojomu ayu kowe mergawe. Iya. Ya didemeni tanggan. Oh iya. Kowe goblok malah marai tukar. Lah ben ora tukaran iki piye? Kuncine siji. Wong kene Tak kandhani. dono, iki wong kene kandhani. resep. Ndang ngomong Kuncine siji. wong omah-omah Wong omah-omah ben ra tukaran. ben ra tukaran Kuncine? setunggal tuh. Oh, tukokno Mas. Oh kok emas. Lah apa? Aja omongan. Titik. Ora lho kok iso? Iki rukun. Wong omah-omah iku kudune omongan. Ya ora iso. Oh, berarti kowe karo bojomu ora omongan. Ora omongan. Saking romantise. Kok romantis piye to? Ora omongan. Lah piye bojoku bisu kok ngawur. Amin. Ora riyo ngawur. Bojoku ayu. Berarti ora tau omongan mbek Ora bojomu. tau omongan. Lah nek njaluk mangan terus piye kowe? Gampang emang. Lah carane Pomo kowe kono, kowe dadi bojoku. sapa? Kowe dadi bojoku kono. Doyan sapa? Upama nyuk-nyuk. Lah kowe nek ora tau omongan mbek bojomu, carane ngomong piye nganggo apa? Carane nganggo basa isyarat kowe ning kono. Aku bojomu. Ya, ngene. Oke. Aku bojomu di sikil apa ora? Ora. Nganggo cikar. Lah aku lah takok to. Ya duwe kok iso ngawur. Tangane loro. Alah telu ngono siji kok tambahi genter. Ya ya. Bojomu dedas. Ora. Apa? Ndas trek malah. Tak idoni lho. Duwe kok ngawur. Aku bojomu ya. Ah. Alah kaya ula luwuk. Oh, putar-putar. Kowe iku malah kaya ula luwuk. Jare wong wedok. Ya semaur bojoku ini wis paham ri. Oh, bojomu itu. Oh, njuk nyeseli to. Goblok iki lho. Lah ngene iki apa? Mangan. Oh, bojomu wis mudeng. Mudeng. Berarti nek njaluk mangan carane Carane ngene. bo balik. Kudu bojomu wis mudeng langsung mek. Langsung mek. Mek apa? Mek apa? Piring. Piring. Karo apa? Karo telek. Loh. Ya piring karo sego ngawur. Aku takok kok. Lah nek bar mangan sereten. Sereten gampang. Ngombe cara njaluk. Carane ngene. Piye? Berarti nek ngombe lek banyu putih nek wedang susu. Wedang susu gampang. Piye? Oh, ngono wedang susu. Wis paham. Nek jenenge wong omah-omah ya. Iya. Lek wong njaluk ali-ali ngono piye? Ali-ali gampang. Carane momo Pomo wong kene ya, wong kene ya. njaluk ali-ali ngono. Langsung ngene. Aja sembrono. Sembrono piye to? Kok ngene-ngene iki apa? Iku lho jelasno bojoku. Baleni njaluk ali-ali kesuwen aja kesuwen langsung. Medun, Lho. Oh ngene ning tebu-tebunan. Kok ngene tak swamploke jorok. Ngene iki apa? Ali-ali lho. Oh ali-ali. Ana ning Ketahe tebu-tebunan. bojone tukang sate kuliner. Ketara guyu iya ketoke. Oh iku lak njaluk ali-ali. Heeh. Lah nek anu ini. Ku lak njaluk ali-ali ngono. Iya. Wong omah-omah ya. Iya. Ora mung nafkah lahir tok ning ya kudu nafkah batin. Angkat batin. Kayak nganten anyar ini. Iya. Nek njaluk ben ra krungu mara tuwa sunah Rasul. Anu sunah Rasul. Mudeng. Oh iya. Iya. Gampang. Cara njaluk. Aku ngomong kene ben ro.
Sunah Rasul. Sunah Rasul lho. Iki lho Ri. Sunah Rasul kok. Ya iki lho. Ngene iki apa? Buka cawet iki lho gua. Gede tuwek marahi. Astagfirullahaladzim. Bu jenengan nek buka cawet ngene. Oh nek wong kene gak Ri. Iku lek sing nom ngene, sing tuwa ngene. Itu ngene. Lah sing nom ngene iki. Sing nom iki Iya. ngene. Iki mlebu jedhik. Kowe ro sikile. Piye? Pualekno ngene. Oh. Cemek. Omongan kok gremeng. Cemetel, Ri. Omongan kok iso. Dongakno sing apik, iso Iya. dongakno apa ora? Dongo Ya gampang. terakhir. Ngono lho. Ya ya. Ben ditanggap wong kene nes ben dongakno sing apik-apik. Ya. Wong kene iki didongakno muga-muga sak baktone bersih desa, muga-muga panenane kathah. Amin Allahumma. Amin. Ngantuk maju. Wong urip karo wong urip iki wajibe ndongak. Dongakno. Wong urip karo wong mati kudune ya ndongakno. Dongakno. Contone kaya aku iki. Lah kowe tau ndonga. Lho, nek kowe iki lho ora iso menghormati wong tuamu kowe. Lah kok iso? Kowe tau ndongakno. Lho, aku nek ndongakno wong mati ya kulino lho. Lah kowe nek ndongakno wong mati ku nek apa? Dina apa? Lho, nek menurut agamaku, Iya. aku nek ndongakno wong mati, aku kan Islam. Iya. Agamaku Islam nek ndongakno wong mati mesti malam jemuah. Apa? Lho, malam jemuah iki ndongakno wong mati mara kuburan. Nek ora percaya takoni wong kene. Nggih, Bu, jenengan nek ndongakno wong mati malam Jumat nggih. Malam jemuah iki mara ning kuburan. Kliru Ri. Lho, piye to? Kleru kowe iku. Kok iso kleru? Ndongakno wong mati ku aja malam Jumat. Astagfirullahaladzim. Ndongakno wong mati iki malam jemuah mara kuburan. Kleru. Lah kok mbok klerokno? Sing bener iku malam Senin, malam Selasa, malam Rebo, malam Setu karo malam Minggu. Malam Jumat malah kleru. Kleru. Lah kok iso? Kowe roh lagune. Lagune piye? Sing ngene. Saben malam jemuah ahli kubur tilik omah. Mbok tiliki ning kuburan apa ya ora kecelik kowe. Wong sing mati muleh kok. Sing mati muleh. Berarti nangger malam Jumat malah kleru. Malah kleru. Astagfirullahaladzim. Kowe kok mudeng Mas Bar. Piye ngaji? Berarti kowe kulino nyekar karo bapakmu. Nyekar Mas. Bapakmu kae jeneng Karno to? Karno. Wis gak ono to? Wis gak ono. Kowe ya kulino nyekar. Iki nyekar ya. Alah-alah wumbuk sombong wong kene. Ketoke ben kowe anu sregep-sregepan ndongakno wong tuwa. Lah kok Kowe iki aku ning gurimu ana apa? mulai tanggapan Kotayu mampir kuburane bapakmu jam 8 bengi. Iya nyekar Mas. Nyekar apa malah kok ngarep kuburan nyun saya buta ceritani. Nyekar kok malah ya Allah lho. Piye? Ketara nek kowe ra tresno karo wong tuwa. Lah kok ngarep kuburan mlebu kuburan langsung deprok-prok. Iya aku ndek prok nyekar ning kono. Ya Allah, Pak, kuburanmu ora tau tak sambangi. Sukete wis jebrung ya Allah, Pak. Jam 8 bengi. Lah iya jam 8 bengi iki. Kuburan lak peteng to. Heeh peteng. Terus tak soroti apa patoke Heeh. maesane. Lah kok jenenge Utami. Bapakmu jenenge Karno kok sing mbok Sekar Utami. Yalah si goblok iki malah kowe. Ngopo? Kowe goblok. Aku jam 8 ning kuburan kowe kleru. Wong kowe kleru. Sing mbok Sekar iki Utami du Karno aku. Lah iya nek jam 09.00 bengi bapakku iku gendaan karo Utami. Mulane aku ning kono nyekar ning kuburan bapakku ra ono mara ning gone Utami gendaan jam 09.00. Ya kecelik aku. Masa wong mati kok gendaan lho. Biyen ya ngono. Omongke ra wong urip. Ya ora wong urip. Wong urip iki piye, Mas? Kowe ya ora wong urip. Ra. Wong urip ra ora. Takon aku, Sebabe apa wong kok urip? mergo duwe nyawa. Sebabe apa kok duwe nyawa? Piye takon? Piye takonmu ya? Sebabe apa kok duwe nyawa? Sebab baleni kok ngarep Sebabe apa wong kok urip? mergo duwe nyawa. Sebabe apa kok duwe nyawa? Mergo dilairno. Oh. Sebabe apa kok dilairno? Mergo meteng. Sebabe apa kok meteng? Ora iso kuwi. Iso. Ya iso. Sebab apa wong kok urip? Mergo duwe nyawa. Sebab apa wong kok duwe nyawa? Ya mergo meteng. Sebab apa wong kok meteng? Mergo wedok. Oh iya, nek wedok meteng. Iya. Kowe ana wong lanang Ya wis karo mudeng meteng. aku takono mudeng. Hah? Kowe tak takon. Ora wong urip. Urip ya ngerti kaya ngene iki awak dhewe urip, ibu kae urip. Iya. Ya terus, Nek wong urip iki gampang. wong urip iki piye? Kowe roh asal usule wong urip iki saka huruf Arab. Lho kok iso? Ah, Aja maju terang aja.
Asal usule wong urip saka huruf Arab. contone Alif fathah A, alif kasroh I, alif dhamma U, diwaca A, I, U karepe. aku iki urip. Kowe gak iso. Wah cah kene dadah. Berarti urip asline saka alif fathah A, alif kasroh I, alif dhamma U diwaca A, I, U. Berarti aku iki urip. Lah wong urip ki saka ngendi? Saka ya huruf Arab. Apa? Bak fathah ba, bak kasroh bi, bak dhamma bu. Apa iku? Diwaca Babi. bu. Oh, karepe. Bapak, rabi, ibu. Iya. Ora dong kowe. Bisa berarti wong urip asale saka huruf ba. Ba, Ba fathah ba, bi bak kasroh. kasroh bi, bak dhamma bu. Berarti babi. Pak bu, bapak, rabi, ibu. Lah wong urip ki jlentreh mara ning ndi? Yo gampang. Saka huruf Arab. Saka huruf Arab. Apa? Tak fathah tak kasroh ti, tak dhamma tu. Karepe Tati tu, tegese bali tangan tituwa. kowe berarti kulino gadul sarunge kiai. Ah, tau tak ganduli malah ra katokan kok. Loh, Pelorot. mesti ngaji. Iya ngaji ya. Sampean berarti pinter ya, Mas. Pinter ya, Bos. Tapi nek kowe karo aku pinter aku. Lah kok iso? Lho, aku ki wong pinter-pintere wong. Lah kok iso? Eh, Pintere apa kok? iki apa iki? Iki ngono mikrofon. Nek kowe pancen pinter. Mik iki tak cekel tangan ndi? Gampang. Mik mbok cekel tangan tengen. Loh. Mik mbok lho. Tangan kiwa. Tangan kiwa. Gampang. Mik tak cekel tangan ndi? Mik mbok cekel tangan kiwa. Loh. Tangan teken. Nah, aku lho iso kowe pola. Kok iso? Iso. Tenan to. Takono le. Ki mik ya. Iya. Mik tak cekel tangan di. Tangan kiwa di. Berarti mbok cekel tangan teken. Iya ya. Pisane Takono le. mik tak cekel tangan di. Tanganan teken di. Berarti mbok cekel tangan kiwa. Lho kok tak judono Ayo kowe nek iso ayo. Mik tak cekel tangan di. Mik. Mbok tangan kiwa di. Lho, tangan tengen. Lho mik endi? Walah kere. Kowe ngono ae ra iso gak iso. Ngene nek omongan ra ono entek. Ora ono entek. Wong kene iki takono ketoprak dibari jam pira? Biasane nek ketoprak pati jam 2 wis bar. Lah iki jam pira ya? Niki dijebari jam pinten, Bu? Hah? Jam 5. Sopo sing jam 5? Kono. Dosa. Dosa, Bu. Ora apa-apa. Jam 4. Jam 4 saiki lagi jam Jam setengah telu. setengah telu. Setengah telu. Jasa Taune ketoprak bare jam 3. jam 3. Tambah sak jam berarti. Walah gampang 5 juta. Iku lho. Wis to grat karo wong kene iki seneng. Gratis sing Sobat penting bebek ditanggap timbali. nek. Ngono. Ketoprak apik lho. Apik. Ganteng-ganteng. Ganteng-ganteng. Sing elek aku tok. Ganteng kabeh. Donga dinunga muga-muga barokah sedayane. Amin. Muga-muga panjang umure. Amin. Kalau ada sumur di ladang boleh menumpang mandi. Kalau ada umur yang panjang tahun depan berjumpa lagi nggih Bu nggih. Amin. Barokah kabeh. Nggih. Aturi Mas, gending sing urung metu suwengi iki Apa, Mas? ana sindene. Gak ono apa lagu. Nggih. Ngelingno wong urip ning alam donya. Apa, Mas? Pepeling. Nggih. Nah, pepeling Ibu. Ben subuhan kabeh. Pepeling. Oh, dadi seneng-seneng oleh nanggap ketoprak oleh. Nggih, Ning tapi aja ya lali kudu sembayang. Sembayang eling karo sing gawe urip. Kowe tau sembayang? Tahu. Bekri. Kowe nek ngrek krungu adzan, Allahu Akbar langsung kowe. Wah, aku langsung budal Ning masjid. ngarit. Yo ning masjid ngawur. Ayo Pak, monggo Pak. Kepeling nggih Pak. Ndang, ayo do pamit. Yuk Mas. Tak dentak. Nggih, jambu alas. Jambu alase anu Bu Sindene tese mboten. Seh, iko ya ana Karlina. Derek Pak. Jambu alas, Pak. Derek pun to. Skarpem. Wis manut. Iya wis manut, ayo monggo. Nggih. Kono pake ngenteni bendong uya lagian Mas. Do pipis.
Itu nggak dinolong, dongakno kono long. Ya wis Iki pokoke disoting karo 2R lho. selamat sing ditanggap ya selamat sing nanggap. Amin. Aku ditunggoni pacarku ya. Sabar. Karlina to. Halo. La ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. awas wajine padha dielingke awas wajine padha nindakake andan wis kumandang wayahe sembahyang Atas Bu. tapi wajib dawuhe pangeran Salat dadi cagake agama. Limah waktu tansah kudu dijaga kanthi istiqomah lan sing tumaknina luwih sampurna yen berjamaah. subuh luhur lan asar salat sayen ditindakne tindak mungkar Maghrib lan isa jangkepe prayogane tambah salat sunahe so sembrono iku perintah agama eling ana ning donya mung sedhela sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepareng besok munggah suwarga. nggih Awak dhewe minangka wakile wana budaya leres. insyaallah tahun depan teng mriki melih Mas Nggih, muga amin, amin. barokah rezekine lancar leh merdamel pinaringan lancar-lancar sedayanipun. Amin, amin. Ayo ndereke lakon. monggo Ayo. monggo